rumangsane ya telake aku kepuntir ya tata ya. Walah. Belut iku puntir terus kowe kok lho. Walah. Sugeng enjing Mas Petro. Wilujeng selamat pagi Mbak Apri, Mbak Mimi. Sugeng enjing Mas Bagong. Mas Bagong, Mas Gareng. Nggih, Sugeng enjang. Bangun ding nggih. Lah nggih Bagong kali Gareng. Wis tok wae. Oh. Iku ngeparang berkesan itu luar biasa Mbak Tasen. Mimi. Sing kathah menika pandemen sutresna budaya wayang kulit. Sih cocok. Nek sing mirsani ngantek sakyaken ki wis diarani penikmat Penikmat wayang. Lho. Tepuk tangan untuk para pamirsa yang ngeparang lenggah. Ibu-ibu nggih tasih semangat. Wah, luar biasa. Matur sembah nuwun nggih, Bu. Nggih. Nek bapak kan betah melek ra ono sing ngalahke ibu. Nah, nek bapak ki aku betah melek ning sak awan turu terus. Nek ibu-ibu ki bengis apa melek awan ya ejek kepareng tetep wungu. Lho, turu apa mestine. Nek kuwi aku ora cocok. Pripun? Aku bengi melek ngene iki awan momong kok. Dari kan perkecualian lho. Lho wong lanang nyampe gaweane wong wedok niku mboten kleru. Ora kleru. Disunahkan lho, di apa jenenge wong Bari, lanang ki ya membantu gaweane wong wedok. Dadi nek Diharuskan. umbah-umbah, isah-isah ngoten niku ya ora apa-apa. Saiki aku ora umbah-umbah. Jerengi. Jane ra apa-apa ning aja dadi pakulinan. Lho, dadi tetep gawan wedok ditandangi wong wedok, gawan lanang tandhi wong lanang. Ewadene kala mangsa sok nyampe bot repote ya ora apa-apa. Ning aja diklunekke. mboten aja diklinik. Rungokno kuwi. Jadi kebiasaan ora prayoga. Soalnya Rungokno kuwi. budaya kita belum bisa nerima nek wong lanang ki nyampe gawe wong wedok, ngoten niku lho. Wadene membantu Kalau mangsa sing putih nembe masuk angin, sing putih lagi tindakan jagong sementara kumbane ting selampir tak ewangane ngringe Nah. sesekali saja. Pisan. Pe sing lanang manut terus wong wedok iwak-iwake Ayo. rumangsa ngoten mboten pareng. ngrumangsanono wong wedok ki swarga nunut neraka katut, ya ora Mbak? Banjir. Neraka endo. Surga nurut neraka katut maksudnya ngene lho, Pri. Nek imame ki bakoh, makmume ya melu tuturi ya ta. Ning nek imame ki miur, imane ra kuat, sing dadi kepala rumah tangga ra kuat, makmume ra ya melu miur sing Oh, apike iya. ngono ki lho. Lah kowe nek omah dadi imam apa makmum? Tergantung. Nek ana dudumane rokok ya imam. Wong edian. Perkara dum-duman rokok. Iya. Tasih sowan, tasih seger menika. Alhamdulillah. Ibu-ibu ki tasih senengke. Suka. Aku nyambut gawe nek rasane gambone ngantuke ra iso lho Mas aku. Kamane mirsani ibu-ibu lho, ngagem jilbab ketok Cantik miyayeni. Lah iya, aku kok jilbaban sing ngene mbokku ya, Lek. Niatmu selek sik aku nutupi kala menjing. Jilbaban nggo nutupi uwan ngono ki ya kurang lurus niate. Iya. Jilbaban untuk menutupi aurat bonuse uwane tertutup. Ya. Jilbaban aku tak kudungan ae soalnya kalungku didol bojoku ben ra ketok. Ya kuwi etuk ning ora bonuse ra di kalung barang kan ra ono wong ngerti. Mongko sepura didol ditutupi jilbab iki nggur bonuse lho, Jas. Kaya ngene. Aku olahraga ben langsing kuwi kleru. Aku olahraga ben sehat bonuse langsing. Lah kok langsing terus. Perkara langsung iki bonus ya, Mbak. Lah, Terus penting ki sehat. Budalang. Lah ya kadang kan dia yang dikejar langsingnya, bukan sehatnya, enggak boleh. Rungokno Bu. ngono. Yang penting sehat. Ngopeni anak sehat, nyusoni bancar, bojone seneng bahagia wis rasa. Gawe meneh. Amin. Oh, alah. Kene menawan momong ora tau leren kok. Mula ngantek kuru. Oh, iki kok le usul. Ah. Anak iku rezeki ya. Oh, betul. Nah. Banyak anak banyak rezeki tembunge. Oh iya. Sepenting nek tresno ki ya ora mergo apa babakan body, babakan ya kuwi nggo pancatan wae awal mula cinta, tapi setelah kesananya itu ketentraman hati. Iya. Iya. Jek Ngaturi jumenenge Mbak. sapa? Mang Dumuk. Ayo. Gelek. Mang Dumuk, Mbak Apri, Mang Sapa Dumuk. ya, Lek? Aja pikir dhewe. Mbak Riai Semarangan to, Nduk? Ria Semarangan. Iya, iya. Ya, alusan sik sadurunge anu. Ki sindene Pak Sino Nugroho kok yo anu saiki mah. Ki den sinden jos. Semarangan ki pilok 6.
Nggih no, Belok Kampung 6. Semarangan. Kok ki jeng miringnya jauh lali lho, Le. Iya. Oke, iki ya ana pundhutane saka kanca-kanca nom-noman ku dicaosi. Nggih. Ngesake mangu. Mangu. Wis beres pokoke awake dhewe mrene iki niate caos panglipur kok ya, Mbak. Hiburan sih. Iya. Mangui rak temu wangi kan. Mangi. Birunya cinta iki mau ya urung. Oke. Nah, Awas. Beres. saka presiden Amerika iki mau. Pak Jos Bush. Heeh. Iya. Ayo Mbak Ria. Ayo Mbak Ria tanjake. Wah, iki ket mlethek sasi ruwah sakyane ya ora leren lho. Mboten leren. Ya leren to ya. Dalang mosok sapa-sapa ora. diloni kok. Wah iya. Aku kat meletek sasi ruah kok ora meletek-meletek. Matur nuwun Pak Jalu dibantu streamingnya. Nggih, sami-sami. Iya. Matur suwunnya sama saya. Kayak bauku mangsa. Oh. Kata-kata kok nyeledet. Rokok kowe tenan. Ah, wong lanang direwangi kok ngono. Kok sik maksudnya sing ngurus iki aku. Ngono lho. Iya. Yo bawa sing apik. Mas Jalu dhisik bagus banget saiki kok ketok tuwik ngono apa gagas kowe ya. Dhisik aku ketemu pertama kok bagus lho. Heeh saiki kok tertekan ngono ternyata Iya. di bojo ki ya gampang-gampang susah ya nek. Lah sing wedok hitungane memet. Lah ya sak. Ya kudu ngono ndak nakal. Sing lanang gur direh tenagane tok ora. Lah yo Ya kalau ora. mosok ki yo sak dijamon-jamoni diseneng-senengke ngono to Ri. Ya ning omah ki ya tak sayang-sayang, tak jamoni mangsane. Iki pembicaraan opo iki? Nek kira-kira aku pengen mulia karang nongko Mas. Kon ngopo? Nimpal. Ya Yuk. Mingkar mingkur ringu kara akarana karenan marati siwi Nadyanto, weh Mas Tama kuwi ya to, koplakane tembel. Tasih Timur nggih. Niku sampun lulus sarjana seni. Oh, pon poel to sebelah ini. Kok pawakane kok cilik. Ayo ditata sik napase dhuwur banget lho iki. Pak Heri saking panitia wisata Sumawana sami nobar nonton bareng layar lebar. Sumawana. Sumawana. Ngersake gatik gelinding sing nyekar ibune Pak Dalang. Lho. Nah, Sawerane nomor rekening. Kacau yang ngger nomor rekening. Sik ditata sik. Quran kursete dikendhoni sik. Heeh. aman. Ora ceglok kok. Tepuk tangan untuk Mbak Ria. nah, selamat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Lek ku ngandani ditanjakke. Nggih. Nduk nek bacutan sinden terus aja kulino dar sing peliket aku ya. Pliket aja dipisah. Aja dipisah to, Mas. Kaya Heni. tau krungu. Sing peliket-peliket kuwi. Loh, baleni nek. Priket. Lah iya. Ganggu suara ya Mbak Mimin. Pengaruh menika kados jangan Jepang niku ora enten Trutuwe. trutuwe. Iya. Terus jangan nongkong niku Jangan wonten gori. trutuwe, Nongkong gori kok menika. jangan to, Mbak. Jangan gori ki yang trutuwe. Nggih to, jangan kluweh. Nah. Kowe ya ndek tlutu. Oh, dahare tahu kupat. Tahu kupate Mbah Mogol. Sinubur
nenenong pakar tineng ilmu luhur kang tumrap neng tanah Jawa agama ageming dibacotake langgame napa? Kadung tresno. Kadung tresno. Kadung tresno, ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat manman cara aduh Kanca-kanca pemusik ya wis semangat. Kira apa Mbak Mimi? Wah, tanpa ler Mas Ferry. Iki men diselak-selakke kalih Mas kula. Ferry lari siji. Jenengan benjing sela mboten? Benjang kula. Kersane, Nek selo kersane nggih pripun? Jak mancing. Harus Apa dijak- hobi mancing, jak mancing. harus dijak mancing ning dengkeng. Mas Arep langen po. Ya, monggo Mbak Arya. Pacaane sarwa asri jero bak tindak panasan luar Mas Didik bablase manut. Ho. Oh, yo yo yo. Iya. Nuwun Mbak Arya Pamungkas. Sampun lumati kadung tresno lanjut kalian
Pangkur Tembang Semarangan. Tembang kangen. Apa jenenge? Pangkur Kadung Semarangan. Tresno. Tembang kangen. Oh alah jan. Iki wonten pamudutan glathik glinding lho. Kadek glinding. Bu. Sing ingkang nyarirani monggo. Iya yo, jan. Sing ndero sanga, sing ndero sanga. Ah iki kudu aduh. Sareh riyen, sareh riyen. Monggo Bu. Nano-nanung ya. Singa tirta mangsa janma Lololololong. Dasare sing nyiter niku adi kula lanang sing tersayang, ya ra. Iya. Kanthi sapa? Welut. Oh niku ge adi kula niku. Alah. Nah, Mas Anggit Janutarwaca. Oh. namamu tak seindah wajahmu. Iya. Apa nek ngomong kok janusat. Monggo Bu Mimin dipun lajengaken. Yo Bu Mimin, yo Bu Mimin. Ayo Bu Mimin. Pun mboten kula tak seleh mawon wis. Ya, monggo bekanto. Antuk daya ya ya ruhing rasa rasa mulya kangen jemu kering parasoli lalagang masuk ing griyata rasuwala tanpa rasa Ya, terus Cahyo katri tri wis nyawit cici samulya
noenan nong. Matur nuwun pun diaturake gathik glinding Mbak Apri. Sampun lumadi lumantar sontenipun. Dasare jam 2 ya ta ngrungokke gathik glinding angler karo ngancani bojone jahit nganggo daster. Wih, Dastere suwek. dastere suwek. Ambune remason lah. Alah. Marake ngedrop. Esuk-esuk joloke ning wagen. Dastere ya. Yo, saiki Mbak Niken. Oh. Sesuk legi gitu. Ayo Monggo Ken. buniken. Ya Mbak Niken. Oh iya. Dicepoti ra? Anu, dicepoti ra? Sepoti. Kok dicokoti sepoti kok cokoti. Sepoti. Disemproti. Oh. Aku kelem. Aku iki yo kelem. Semprotan ronda pi lho. Yo, disepoti Mbak Mimin apa? Sepatana Mbak. Ayo. Sepatan lah, Lek. Ya, ya alon-alon jumeneng ngene. Ra apa-apa. Monggo Bu. Bu, Mbah. Monggo ngene ra apa-apa. Bu Niken. Batine ini kan suwet lah sepot-sepoti. Salah sumuk lah sepot-sepoti. Lak konangan. Alah. Wis aku wis malah kowe gawe dalan ae. Aku wis Apa to ki? gawe Mbak Mimin iki saya bengi wis saya ngati-ati le ngendikan lho. Kowe kok gawe baban yang ngono ki? gawe daban. Oh musuh garangan kok gawe dalan. Biasane Mbak Mimin ini saya wengi saya Garangan dadi. lho, wedok kok garangan. Lek min ki nek yane aktif-aktive. Mergane Banji ki yane mesti bergas-bergase. Ya iki rebutan tamu ya iki. Lagi mangkat nunggoni yoga bubar wayangan. Lah iya. Ya, jan Mbak Apri wis jan Sik. dijaga kesehatane. Oke, Bos. Kula ra maido sampeyan niku larise ora umum, luwih-luwih sasi ruang, ya ta? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah nggih kena nggo sesuk kena nggo isi lodong. Niki Mbak Niken apike diduetke Kali sinten? Bubar kali sinten. kalih Dik Rangga. Oke. Nah, yo toleran ya. Sepote. Belok 6 Mas gitu ya. Jumeneng Mas Rangga. Pak Melut. Ayo. Monggo Mas Rangga. Katurane Rangga. Wonten ing panggung. Mari panglipur. Para miyarsa. Mugi berkah. Allahumma amin. Mas Rangga datang. Penontonnya pada senang. Wayangan jalan ngalir. Wilujeng enjing selamat pagi Mas Rangga Samudra Prihantana. Sarjana seni. Selamat Mas Rangga. Pagi. Nggih, Pak Dalan. Sakniki pun sarjana seni lho Mbak. Sudah Mimin. lulus. Sarjana seni. S1. Westunipun. Kayak ujian ya tak tunggoni. Iya. Piye tas TA-mu lho, piye aku kurang gemati piye to le karo Lajeng kowe. foto kok malah selak mulih lho jenengan iki. Foto berdua jan. Waduh, Kayak nggih aku lagi lekasan, dadi aku gage-gage. Mbak Apri iki nek karo kowe gemati lho Le, ujian ditunggoni. Tunggoni, Ya ya. ta. Sesuk wisuda mbok menawa pas lunggar ya ditunggoni. Sesuk tak riah, tak gelungi sesuk. Wes. Mbok dadeke pengikutmu. Iki saiki dadi pencipta lagu sing hebat. Wow. Gak iso wekno lagu ya le sing jumbuh karo karakter suaraku ya le. Tragedi. Ya mana sih nggak ke lagu lo kok seneng mbak aku do underestimate banget seolah-olah aku letek ing donya ngono pati.
Ya aja ngono, Jan. Nembang napa Mas Rangga? Manut Gayuh Mas Rangga, lintang, lagune boleh. apa? Manis mawon nggih. Manis. Oh ya belah barang oh ya. Lah kok nganggo ral sih, nganggo ral. Kayak MK Pro kae lho, Le. Ngono. Nganggo ral. Anggo ngene tangane ya. Wow. Lelo lelo lalu laling. Iya. Manis. Manis. Nyapo? Nyawang Lho, kok adalah? Nyawang Mbak Niken kuwi. Kok Nyawang niki. Nyawang Oh, nyawang no. Oke. Nyawang kok ben gelis gede kok iki. Ayo, Jan. Raine ning kene lho kok sing mbok sawang. Pas kok. Manut kepercayaan. Giyuke kuwi nek karo kowe genah nek nyoba karo Lekmin. Lho, nyoba. Karo Bude Lho, malah arep wudu. beda. Beda. Arep Nek karo kowe ra genah. Cara aku pas. Isine ken. Kan. Mbak Niken pancen manis. Ku suwe ra didemok wong lanang. lho. Aduh. Wes. Lah rumangsamu kowe ket mau tak demok ya apa aku ora Iya ya. Ya maksudnya wong lanang sing aktif ngono lho. Oh, aku pasif. Wong Lah piye sesuk diterke Mbah Mogol ye? Terke Mbah Mogol. Pamakel ndi? Iki sing mengke iki. Oh. Oke. Oke. Kan sing penting lanang to kemana. Ayo. Malah ora Oke. kelok Mbah Mogol kok. Mbok jak jagongane ngerti subuh. Jane aku ya doyan. Sopo kuwi mau? Mbah. Aku to. Oh. Lali nek ndek dalang lho. Masa aku ning kono ket mau ya. Oh, ora no, aku ora nggiri ngene. Oh, Wis plek kok. ayo. Kanca apa, Lek? Kocok kental. Oh iya, kental banget. Kental banget kayak kopi. Ayo. Rangga. Tambah manis yen lambemu ora manis. Enggak dadas. Monggo, dados. Mas Didi. Ya. Eh. Ayo.
Iya. Matur nuwun. Terima kasih Mas Langgeng. Matur nuwun Mas Budi. Gesut. Kok gawe romo dhewe. Jenenge pengisruh kok. Ora apa-apa. Kekrek sisan. Weh, aja kereng-kereng to. Gugu karepe dhewe kok. Matur nuwun Mbak Niken, Mas Rangga. Nggih. Jan. Ikang Luar dereng biasa. jumeneng sapa nek iki manduk, Mbak Mbak. Lia. Mbak Lia. Lia. Ayo Mbak Lia. Ya Mbak Lia jumeneng ya, jumeneng ya. Nino. Ayo. Mas Anggit. Yo Mbak Apri. Si mana koyang bahagia rasaku. Jae mono kaya kowe angkataku. Yo didangu Mbak Apri. Selamat. Gadisnya Tulungagung selamat pagi. Selamat pagi, Mbas. Kok mbas ki lho? Ya Mbak ya Mas. Oh, digabung. Nek Mbak Apri mbas. Mbak karo Mas, nek Mbak Mimin Dedek, Dedek. Napa kok Dedek? dedek Mimi. Ngeten. Kepareng ngaturaken seragen napa dangdut derek panjenengan. dangdut nggih? Dangdut. Dangdut apa seragenan Pak Bu? Dangdut, oke. Eko. Dikasih. Iya. Iya. Apa Mbak Lia? Niki dangdut nggih. Nggih. Mau pundutane mangu saged? Mangi. Niki nek duet malih kali sinten kinten-kinten. Kalih Pak Dusu Oh, Mimin. sampeyan iki ora ngerti katiasane Mbak Mimin. Oh, Piyayi merantasi apa-apa iso. Mancala putra mancali putri. ya, Nembang Nggih. pinter, macul baut. Oh. Oh. Menek wit kambil ya lincah. Blandong ya rosa. Lah duduk jogangan ya pinter. multi talenta. Oh. Sesuk-esuk galeng jare kok. Galeng. Daud barang Dek. Aku karo Napa Mbak Lia? Niku wau Birunya birunya cinta. cinta. Birunya Pak cinta. Pulutan kalau Oke, mau, diaturake Ji. kanggo kanca-kanca kanoman. Ya. mangune pun dipesen Mbak JE. Niken. JE apa? Kuwi mau lho nom-noman iki mau lho. Jati Eka Bakti JEB. Nah, rak ngono reng. Ya, Iki kaya anu kene kaya lek rekamane dangdut palapa. Piye? Lia dan. ya diemseni sih. Oh, ayo. Kok menurut ora mau wis disiar kok terus kok cepet glungan meneh. Ya. Mas Ferry ready? Ready. Oke, Birunya ayo cinta. diaturake. Wis rampung. Kalen. Nah, Heeh. multi apa? Multi kalen. Kok kalen talen Talen. Oh, nggih. Talenta. Talenta. Ya, talenta. Galeng iso, ha? oh galeng. Galeng. Nek sawahe akeh ya. Lah kira Lah, masalah. nggih. toh. Artis kan ning panggung nek di masyarakat ya apa gaweane. Ah, Pancene nek bab wong kagungan sawah, ya ta, petani kuwi wong sugih ning ora ngetok-ngetokke. Nggih jaman dhisik. Ah. Cuman iki nek andilan ki oh nek anu kuli stugel, kuli baku ngono iku iurane beda jaman dhisik. Zaman dhisik. Jaman dhisik iki nek wong sugih ki wong sing ndek sawah ladang. Lah. wah wis. Lah kowe ndak bengi kok ning sawah ae to, Le? Aku lep, Mbak. Lep apa dilepi? Lho kalau ya tergantung. Iya. Walah, Nggih, mangu kalau wae mundut. Mbak Chandra, ayo. Wah, iki. Nah, iki, Mbak. Wis. Wah, semangat nggih, Bu. Wah, kalau nyawang Bu ing nglapi piring. Jan. Iki mangkon nek ngancani ra iki. Mangu ki ambak ngoten mboten duet. Sinten? Oh, masih Git. Masih Git? Oke, ayo mriki Mas Git. Ayo. Iya Mbak Chandra aja meneng. Ya. Sepati Mas Ferry ora tok sepati aku dinesani.
Iya. Wasik. Selamat pagi, Mbak Chandra. Nggih. Mamah apa piye? Selamat pagi Pak Dalang. Ah, ngono lho. Kita Mas Hari ki piyai ra tau nesu ya ngilah kok sabar. Mboten, sing nesu kula. Lah nggih ketok banget. Ketok banget kok lho. Nggak perlu dicontoh. Lah iya. Ya kaya ini kan zaman omah-omahan. Dhisik Kok omah-omah tenan kok Oh, omah-omah. dhisik pas omah-omah kae ya ora tau padu. Atau padu. Wong neng-nengan. Neng-nengan. Ngaturake pundutane kanca-kanca kanoman. Nggih, mangu. Mangu. Ngepek mboten apa-apa nggih. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Rawopo. Iya. Ya, diaturake lagune Mangu Mas Ferry. Berdamai jangan salahkan pahamku kini tertuju. Kau di sana aku di sebelah. Cerita kita sini dicerna lagi sama arah berdoa. Cerita kita lagi sama tak lagi sama arah kita hatiku. Kau menggenggamku menadai. Matur nuwun Mbak Chandra. Setelah Ya. Budalang berdiri menghasilkan ya. Ya Allah. Lek, setelah sekian lama kamu mencari jodohmu, Heeh. akhirnya jodohmu di sini. Sing endi nak? Yang pakai kaos pink tadi loh, Oh, Lek. Siget iku lho, Lek. Burung sithik aku wis terengah-engah ya. Jos. Sinten asmane? Mas Sigit. Mas Sigit. Oh iya. Berarti anu, kowe engko nek ndek anak jenengnya Susi. Lah ngopo? Sukimin dan Sigit. Anu dangdut citokaske mbak aku apa ngono, Jas? Apa iya, Lek? Kowe. Kesayangan. Kesayangan. Ya kesayangan. Oke, baik. baik. Kamu aku jual kamu aja situ. Enggak mau. Kamu tak jual. Biar menghasilkan kayak budalang tadi. Mbak Ria, Mbak Diken. Kesayangan. Oh ya, Mbak Mimin. Ya. Ya. Apa? Mbak Apris. Hai si Teru. Ya, monggo, Mas. Ya. Mas Ferry nadanipun nada wedok, Mas. Nadanya C sama Diaturake lagune Kesayangan Mas Ferry. Oh. Sayang, Rasudi. Kang Mas kesayangan, kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu, bingung rasane nandang rindu. Kang Mas sing tak tresnani di
jual inces. Masih genting. Siket. Yo. Aku ra ngemis neng atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Mongko aku isih sayang. Rasaku ora bakal ilang. Ices. Siket. Sing tak tresnani. Kaya dene aku kan jaga tresnamu. Tak pasrahne ning pangeran. Hey, Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. yo. Sikit wis dhuwur. Wah lah kayak sikit galau. Orang ngatasi. Sing iso ngatasi damkar iki. Oh, ah, oh, eh. Tak jual Mbak Apri. Kang Mas kesayangan. Kaya ngopo rasane Hey, ati iki. oh, ha. Suwe ra krungu pawartamu. Bingung rasane nandang rindu. Terima kasih. Kang Mas sing tak tresnani. Di DM di WA kok ora balesi. Apa sliramu wis lali. Janji suci ngendikamu Terima kasih Asik. Aku ra ngemis neng atiku miris. Curiga rasane apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang. Tresnaku ora bakal ilang. Sikit jaga nang tresnamu. Kaya dene aku kan jaga tresnamu. Tak pasrahke mring pangeran. Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Yen pancen jodoh ora bakal kurang dalan. Jaja. Matur nuwun Mas Sigit. Ya. Mas Sigit. Iso anu lho, iso balance kabeh lho. Apa? Klambine pink, Eh. rambute pink, mripate ya pink. Iya. Sejiwa kok. Seragam kok ya. Sabila Mukti Sabaya Pati kok. Mbak Apri, Mbak Mimin, Nggih. sepindah melih. Oke, Nggih. Bos. Yo. Napa? Jumeneng sedaya, Mbak Oh, Arya, iya. Mbak Mbak Lia, Mbak Niken, Mbak Ria, Mbak Chandra. Chandra. Ya. Monggo. Monggo Pak Ayu. Oh. Ngesakin apa, Mas? Oke. Oh, dicaosi sanese nggih napa? Lewong. Lewong, oke. Ngaplak Yo. ya, Mas. Kowe biasane pinggir
Ngaplake, magak cancer, Mas. Ben nganti mubeng-mubeng. Kabeh dong ngadeg. Yuk, diaturake Mas Ferry Liwung. Bensin, Beb, bensin. Yo. Ibu-ibu ya terus joget, ada. Enak banget ibu-ibu. Sikit. Alah. Engko nek aku gah mulih terus tom-tomen sikit piye ya, Ce? Mang Cangking mboten napa-napa. Ayo terus ke yo. Sabda Pandita Ratu. Di primadona pokoknya Sigit tok iki. Mesake surat tom-tomen Mas Sigit kuwi Aku iso. nek engko telung dina ora iso bobok mah piye Mas Sigit. Aku tetep bali rene lho, Mas. Bar iki terus mlayu ning kamar mandi mesti ngono. Sigit alah. Yuk. Sabda Pandita Ratu. Ning sliramu sabda ing sisihku. Mugi Gusti milani tresnaku bakal ginawa mati. Jok. Matur nuwun ya Mbak Apri, Mbak Mimi. Nggih. Donga pamuji panjenengan kagem warga Tiraga kalian Sidoarjo. Mugi-mugi sansaya ngrembaka. Sansaya maju, Dusun guyub rukun, rukun. guyub rukun, tinebena saking suker sakit